Enak ta? Enak. Pitik ora gawe aku. Gaya ta? Mbok diseneni. Enek pitik mangan roti, wong sak brintik banyak rezeki. Amin. Kowe gawe. Enek pitik entek mbok gawe terus kok. Lah ya liyane pitik to kok. Eneng brintik ditutul pitik. Alah. Apa Dik? Apa enek wong brintik iso ditutul pitik iki? Rada-rada lho. Wong sak brintik Apa? kabeh duwe dhuwit. Bu Lurah Sariawan. Alah. Sariati. Hah? Bu Sariati. Ora kenal mbaya rasa omong. Sing bulurah ngono jenenge bulurah Sari Rapet. Sari apa, Bos? Sariati. Sariati. Aneng roti ditutuli pitik. Apa? Bu Sariati kula nyuwun dhuwit. Enek pitik rupane ireng. Hah? Wong sak brintik ayo meteng bareng. Lah ngawur. Ora oleh ngono kuwi. Terus kabeh kan ya alhamdulillah nek jenenge bersyukur. Niki luar biasa bucange. Iya. Guyub rukun warga dusun Brintik manunggal dadi siji, manunggalake tekad, manunggalake rasa, manunggalake jiwa, penteke mung gedhekke rasa syukur ning panguwasaning Gusti. Dianakke wujude bersih dusun. Acara iki acara rutin tiap tahun bersih dusun, ora ngemungke mung wayang kulit sok ya campur sari, sok ya tayub, sok ya wis komplit mesti tiap tahun ngenekne. Tiap tahun ngene iki, Pak. Iya tiap tahun. Aku agak pisan iki aku lek ngene iki. Pindho. Pindho. Iki dicatet karo Danyang kene mulih ra nggawa ndas. Ora tapi lek gene ngarepe bulurahe pisan iki ta dhewe. Ya lagi pisan iki rencana tahun ngarep nanggap tip. Lah dhewe ra melok ngono berarti. Rumangsaku. Wong Ya, ajane delok alhamdulillah. masyarakat sakmono mbane. Delok kabeh padha madhep rene iki lho nyaput. Tontonane ning kene kok goblok ana sing madhep rono sitok ka lho. Apa? Oh nguyuh iki lho madhep. Pinggir tembok. Lanang wedok, Mas. Lanang kok terus ditutul-tutulno tembok. Lah wedok tak tututi itu. Rumangsaku Ya alhamdulillah lho iki. Heeh. Warga Brintik mulai iya. saka gedhe cilik enom tuwa lanang wedok nglumpuk dadi siji. Tumplek blek wonten mriki. Wah luar biasa. Ya, Dik, ya ampun. Sing enom, Ganteng-ganteng jane yan. sing wedok ya ayu. Foto ning mburi. Basan sing tuwek ambune remason wong loro mbah sapa ra tau. Ning mburi ngejak foto remason tok ambune. Ngono kuwi jenenge tuwek gawan umur, ora usah mbok paido. Lah ora dipaido piye to Mas? Wong ya lak ambune iki anu remason lho Mas. Lah tapi kan mbak-mbake cantik-cantik. Ayo. Gaya-gaya tapi sok klambine adike karo celanane adike dinggo, Dik. Heeh. Dadi rada ngapret-ngapret. Terus kenene ketok njelarit. Aku Mentawala aku. Ku mesti rondo-rondo anyar-anyar. Enek semen tak semen bokonge kok. Ora ning ngono tapi masyarakat niki hajatan apa, Bos? Bersih desa, Bersih dusun nggih. Nggih, sedekah. Bersih dusun, ngresiki jiwane lahir lan batine supaya ora ana suker sakit, supaya ora ana rubeda, supaya ora ana alangan sawiji apa, masyarakate tansah guyub rukun ayem tentrem. Ana meneh sing ngarani sedekah bumi, tegese gedhekke rasa syukur marang panguwasaning Gusti awit wulu pametune bumi sing melimpah ruah iki wajib disyukuri. Ana meneh sing ngarani nyadran. Nyadran iki tegese eling marang Danyang utawa cikal bakal sing babat desa Brintik kene utawa leluhur desa Brintik kene muga-muga sing wis murut kasedan jati tansah amal ngibadahe ditampa karo Gusti Kang Maha Kawasa antuk papan sing sakmurwate. Kok iso to, Pak? Lho Kok iso to ngono? Lah kula nggih dagelan pondok kok padane. Lah. Ngarepe musala Al Hikmah lho kowe aja. Ora masalah musul al-hikmah nyatane ki dagelan pondok. Pondok bersalin ana mbok mene kancane lho. Wong kuwi sing pondok sing tukang ngene kae kowe kok. Tapi kan iso. Wala bersih desa iki tegese nyapa to kok ning donya iki ning Jawa. Kok mesti dienek bersih desa terus nanggap wayang disenengne niku sebabe napa? Lah jenengan ngertos. Nanggap wayang nih. Wayang niku asale tembung ayo padha sembayang. Oh lah nggih, mesti kok sebabe apa kok dienekne bersih desa terus ditanggapne wayang. Kuwi naluri adat sing kudu diuri-uri. Adat saka mbah-mbah biyen. Turun temurun. Dalang barang ngomongnya akeh mulai sore ora ngerti lho ngono ya.
Lah Sebab sebab apa kok dalan. acarane bengi iki iso meriah kaya ngene iki kok mben taun dianekne acara ngene iki lho sebabe nyapa. Ya sebabe ki apa? adat para leluhur sing diuri-uri. Ngono lho, Dik. Angel omong karo wong ngene iki aku. Angel ya rasah garap. Lho ora nek ngono iki sebabe enek apa kok iso kaya ngene iki lho sebabe enek Lah apa? sebabe enek apa kok ngantek meriah nanggap wayang kulit kok ngantek meriah kaya ngene sebabe apa, Dik? Ya nek duwite to, Mas. Ya ora nek duwite sing nggih bayar yoga sampeyan iki dengkulmu apa piye kok. Sing penting iki saiki ning alam donya iki duit dan duit. Ora nek duit merongos nae dhewe. Sing penting saiki ning donya apa to delok to wong sakmono bane ki. Ngene iki lak Isuk tangi golek apa? duit. Terus Isuk tangi mari ngono terus turu sedelok, sore tangi neh ning pasar yo golek duit. Saiki sing penting itu uang, Bos. sing marai aku gak cocok karo kowe ya nggon masalah iki. Harga diriku sebagai dagelan soleh jatuh. Aduh, omong mulai lah rumangsaku. Lah iki saiki orang itu tergantung dengan uang. Uang-uang apa? Lho saiki nek duwe merongos no dengkulmu kuwi apa piye sing Awake dhewe sebagai seorang seniman ngadeg di atas panggung dipirsani wong sak menembane sangatlah fatal bicara masalah duit. Seniman itu dilarang keras ngomong masalah duit. Kecil, rungokno gobokmu. Mas, duit itu singkatan dari DUIT. Napa niku? Doa, usaha, iman dan takwa. Lah nek kuwi aku cocok, Lah, tapi iya. nek duit uang saya nggak cocok Dik Percil. Lho, uang penting, Bro. Piye bocah ki mbadok apa ora nek duit kowe? Tapi kalau di atas panggung jangan sekali-sekali bicara masalah uang. Kita golek seduluran, tidak semata-mata golek duit. Nawa itu bismillahirrahmanirrahim, golek dulur ora golek duit, Cil. Rungokno kupingmu. Mbadok dulur apa piye kowe? Rupane kaya genset. Andanane angel. Wong ngomong syukur jeplak. Di atas panggung seorang seniman matur nuwun wis ditimbali, jangan sekali-sekali ngomong masalah duit, masalah uang. Sing penting silaturahmi golek dulur. Rungokno kupingmu. Lah kowe milih apa to kowe iki? Ya milih duit. Lah, Yo padha-padha milih duwe omong metentang-metentang. Lah, tapi kan ngarepe nek dulure. Mergo kepinteran iki dilungkas ki Mas Yudo ndak salah iki menurut penerawang aku lho. Iki lho. Rungokno. Iki dilungkas ki arepe dikirim ning Spanyol. Lah iki lho seksine. Niki Dikirim ning Spanyol arepe didu karo bantreng. Percel arep dikirim ning Malaysia ya. ayo Arep menjalani hukuman gantung. iki marah Galak. dipaket nih Ning ndi? ning Irak Arep dienggo apa? sumpel bom. Lah. Jan sajane pelecehan. Pelecehan awak. Jane sik to Mas Yudo. Pripun? Iki jarene kabare penggaweane apa to kok iso Apa duwe penggawean? Yo duwe. jarene lek bar awak ngisukne jarene dodoli cah sekolahe piye kae? Lho, Mbok kuwi ceritane piye aku ora paham. iya lho, aku cek mulai sekolah ngene iki ning omah ning Dodoli cah sekolah cilik-cilik cah cilik-cilik. nggih cah cilik tak doli, Dik. Ya seneni pake to cah cilik mbok Piye dol. to, karepmu piye to? Mesti ngedoli cah cilik lho, Bos. Bocah cilik mbok dol. Leh, piye to? Bocah cilik lak teko diteri bapake. Bapakne sekolah. Terus tak dol. Ya seneni cekel polisi kowe. Weh, Angel to angel tuh Mas. Angel kok kowe angel kok. Bocah cilik tas teko jam Eh. setengah 6 lak teko nang omah to. Mudhun saka setengah sepeda. enam Aku kan andeng omahku kan sekolahan. sekolah. SD. Iya. Lah, mudhun teko sepeda tak dodoli sitok-sitok. Ora ya Salah salah. lah ya cubles kabolong kabeh no. Mbok dudul saka nguri ngono, dul ngono. Tak dol. Aduh, ya ampun. Piye to jane? Tak dodoli. Lah iya. Bakulan. Nah, lah, nek iki bener lho jelas. bakulan. Bakulan aku isui bakulan sarapan soto pikulan. Hah? Ora remuk ning cangkem pikulan disoto. Wong dagingnya akeh lho, iwak akeh. Soto pikulan lho Pak. Lah iya soto pikulan lho, priyatos lho iki. Ratos remuk cangkeme. Bakul soto sing dipikul lho. Lara, Bakule lara, gering, Lempok berarti bakule. lempah, lumpuh. Bakul soto sing dicerot-ceroti kecap. Lah raine ora dirubung semut. Mut. Bakul soto sing dikeceni jeruk lho. Alah ya perih no. Sing diiris-iris. Loro kabeh. Bakul soto sing jeruk kuali lho. Malah mbledos bakule. Kowe kowe roh bakul soto apa ora to? Roh. Soto apa sih? Soto pikulan roh to? Sing ning ndi? Lah ya sing ning pasar-pasar kae lho. Ya wis tau. Ya sing ngono kuwi lah pokoke wis. Angel lo momon karo awakmu. Bias bulet aku kok malahan. Wong bakul soto pikulane kok sombong. Wonge mboyo kaya aku ngene iki. iya, Pak. Menjaga kesehatan. Ah. Paling tidak nyontoh wong Klaten, wong Solo to. Aku Apa? bakul jamu.
Jamu apa? Jamu gendongan. Lah, gendongan dijamu kain mbok jamu ya glodok kabeh no. Cah goblok kuwi yan. Maksudnya bakul jamu sing digendong Lah, setruk lah gereng iki ya. Bosok tak balik ora setruk kuwi. Setruk. Wangel menawan. Tak balik. Apok ra kowe. Bakul ayo. Bakul jamu sing digendong lho, Dik. Lah iya setruk, kok setruk Bakul jamu sing ning jero botol. lah apa ya cukup. Apa cukup bakul banyu mbok cukane Wes jan remuk iki. botol apa ya enek kok. Gendongan lho, Dik, gendongan dijamu. Lah iya kain-kain terus dijamu dikum, ya. Bakul jamu sing digendong. Setruk kuwi goblok setruk. Sing ning jero botol lho. Ora sedang. Terus diocok-ocok. Ah mumet dase no. Mumet dase bakul jamu iso ngene-ngene. Lah wis ngene wis ta ora bakul jamu gendongan, Bro. Urung. Aku urung tahu. Lah sampean wis ta ora bakul jamu gendongan. Urung arep yo urung. Aku. Sampean pun nate ora bakul jamu gendongan. Urung. Bakul jamu gendongan pun ro. Urung. Dereng. Lah kok ya padha aku. Ngono iso ngomong bakul jamu gendongan lho. Tapi kan iki dalam rangka bersih dusun juga memperingati HUT kemerdekaan RI yang ke-72. Apa sing mbok wenehke ning gone nusa dan bangsa? Lah iki Dibayar urung kok dikekne apa kuwi Tegese persembahan apa? Kowe arep menehi apa ning gone negerimu? Paling tidak kowe arep ngekeki kata-kata mutiara, pantun apa puisi, deklamasi. Enggak. Enggak. Iso apa ora? Enggak iso. Oh, tak warai nek gak iso. Kowe iki apa ta? Deklamasi. Apa ta judul? Deklamasi pahlawanku. Aku nyapa? Kowe musik. Bisa bra? Bisa. Musiknya apa? Ladrang. Lah. Ya musik kebangsaan to kok. Mares. Lah musik kebangsaan. Roh Bisa bra? Kak. Yo iso ta kudu iso. Siap ya. Ya. Tapi siarno sik ta siarno. Siarno. Deklamasi lah. Lah. Ya wis saka ngarep lho. Baiklah para bangka-bangka. Ben ketok mantep ngono lho. Baiklah para bapak-bapak, ibu-ibu dan mas-mas dan adik-adik. Deklamasi dari Pak Yuto. Ya musiknya. Musik apa, Dik? Musiknya cangkem apa anu? Cangkem wae. Oh, cangkemmu dhewe kuwi tak takuk lambemu tenan. Mesti iringane saka swaramu lho Decil wangel kandhanane kuwi. Lagune apa anu Pak Becel? Sing himne pahlawanku kau korbankan jiwa dan ragamu demi Indonesia. Tetesan darah dan keringat sebagai saksi sejarah perjuangan. Tulang-tulang darah yang berceceran adalah bukti dan perjuangan. Dari Sabang sampai Merauke, kau tancapkan panji-panji kemenangan, kau kibarkan sang saka merah putih di muka bumi ini. Pahlawanku, jasamu akan kukenang sepanjang masa. Terima kasih. Aku iso, Dik. Iki lho, pahlawan. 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 Aku iso. Ya dia kok sing wah, lan Mas Yuda sing ngoploki iki kok kudu dikeploki iki ya. Keplai. Keploki kudu dikeploki. Aku judule Apa? Rondo Teles. Aduh. Ora. Wong nuansa kemerdekaan rondo teles ki piye to? Renek. Tak rewemes dene ora. Pahlawanku. Rondo Teles. Pahlawanku lho siapa? Kasiarno ya. Iya, kayak. Siapa. Wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngarep-ngarepane piye? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, kaya ngene iki. Ngomong ora lho. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Burine tok engger. Baiklah, para bapak-bapak, ibu-ibu dan hadirin sekalian. Untuk penampilan deklamasi yang berikutnya, marilah kita saksikan bersama-sama. Inilah dia. Percil. Lho. Burine ra penak, Dek. Inilah dia Percil ngono lho. Masuk deh. Kare MC ini tok iso Sing maneni gumentang, MC. menggaung, sing menggema. Enggak ngono lho, koyo macan lho. Inilah dia. Ya. Ya rono lho.
Cil. Lho, burine ke Burine iki sing dawa, ora kok sing ngarepe sing dawa. Cuwil. Ini loh Procul almarhum. Nekek mbokmu iki apa kayak almarhum. Awalanmu apa SH. Inilah Percil SH. Susah hidup. Anu pahlawan ya. Pahlawan. Oke. Pengen Siap-siap biola. ya. Maju. Oke. Anu, sampean gak nggawa gunting? Kita Gaya apa? lah biolamu pales ngono lho kok. Lho biolane pales kok ya enek wong pales kok lho. Wah, nyeker men. Ayo. Pahlawanku. Abang biru lampune disco. Pahlawanku. Awake guru. Mikir bojo loro. Oh, pahlawanku mikir bojo loro. Bojo Pahlawanku aduh bojo nom barang. Jaluk disayang. Pahlawanku bojo sing tuwek. Ayo dipateni. Tenan kowe kok. Nyapa so lagumu bojo loro kocok. Lah piye ta piye? Sing kurang menghentak. Nah. Kurang mares. Nah, kok jak dangdutan. Oke, siap. Mares ya mares nek kok. Pahlawanku. Manuke Oh. cucak rawa. Pahlawanku manuk cucak rawa. Cucak rawa. Tau buntute. Kau tau buntute. Sing akeh ulune. Oh, pahlawanku akeh ulune. Ser adu penak. Gak. Ra iso kowe. Lah sampean malah marahi kene lho. Malah apa ki jane nyurung-nyurung kene lagune kon kuwi lho sampean iki. Jane bolone sapa sampean sikat tenan malah. Nuansa kemerdekaan iki Nuansa kemerdekaan lho paling tidak lho. Lho. Belanda datang. Awas saja Belanda. Kowe iki opo to kowe iki jane ora nek Londo teko lho Londo Belanda. Londo teko. Wah, Dik. Londone nggawa joker, Dik. Alah. Londo musuh. Oh, iki pejuang ini kita. Ada sakulangan ora apa-apa. Cek teman. Kail. Hai, cok. Nyan, jajal sik. Oh, yang ini. Apa nek baterainya paling ya saya rodok mati ya. Rodok dibenani to. Hai. Piye to Dik jajal? Ya nyolan lawas bareng. Semata. Iya, krek. Cek apik lho Cek tapi iki mau. Cek apik. Terus Rekor. Apa nih? Apa? Aduh. Apa? Ada kali. Waduh, Dek, rondone sapa adus kan? Kita berjalan melalui uwot. Alah ngomong apa? Jembatan. Pring lho sitok pring galer lho. Oh, jembatan alit. Iya. Kamu tunggu di sini. Iya. Biar aku berjalan dulu. Oke. Lho. Yang gitu. Anjen yo prinsip lho, Bas. Nah, prinsip. Pahlawan yo ngene. Pahlawan. Iya. Ayo. Iya pring. Kali. Rumah saku yo serane apa-apa. Tak gocek. Dek, aja mbok goyang. Jangkrik. Aja mbok goyang. Mbok goyang kancane iso ngene Iya, goyang. meneng to. Aku tengah-tengah lho. Wong edan. Aja mbok glintir-glintir ngene. Kancane iki lho anu. Ayo. Wis gudi terusan dadine. Wah, ngono ku ya perjuangan ya. Ayo. Terus, iki pejuang ngene iki ya. Ya rene ana. Alah, kok iya enek-enek. Mau, Dek. Ada air. Aku mau mandi dulu. Iya. Jangan sampai Landa tahu ya. Ya. Landa iki opo? Biar aku mandi dulu. Iya. Hit.
Jeru kali ini. Wah, Jeru. piye? Enak, aku arek lumban. Kotekan. Ya. Oh, kena ya. Aku arek mentas. Aduh, jeru apa ora iki? Dijajaki to jajaki. Wah, Jajaki sih. wah, sapa lho mari mangan genjer koyo ngono koyo kuning merumu. Apa? Kita iso jembar bener. Saya jajaki dulu. Enggak lah, ora. Iya. Hai. Waduh, kelambi kurung tak cepol. Goblok e lho. Aku lali ya. Oh, pejuang ngene iki ya. Iya, pejuang kuwi. Piye dek? Enak ya ora? Ya penak aja nih. Adem ora? Adem. Lah nang jero lho omong-omongan piye to? Oh. Ini ya. Iya, Aku tak jajal ya. Oke. Tak lumban. Hut. Alah. Kok gak tungtak kowe wae ta? Kena padas lho. Angel dek kita puadas tok iki watune. Watune oke. Ayo cepet rene. Ah. Gak ngejak sinden karo ngene karo mlaku puwe nak cowokel ning ndi aku. Lewat grumbel, Dek. Apa? Lewat grumbel. Oh, anu ta? Pring. Kowe iki ndelok apa to kok iso kaya Iki kaya. lho. Pring-pringane lho. Lho, arete tampane. Aduh jangkrik. Lama-lama kowe kancane mbok bacok. Ya ora ae lho tampanan. Ayo. Trek. Laku. Apa? Kecantol. Banjalan lawas sesek apel. Apa? Aku. Pokoke Ayo kancane maksaku. Pon niki pejuang niki wau. Pejuang pejuang. wonten niku lho, Bos. Pejuang. Bos ki gendeng Ardianto Gunungan Wong Bence. Garum Blitar. Jenengan Bence to, Bos? Lah iya to. Tangga dhewe to, Tangga Dik. dhewe. Ngalap. Aku mbiyen iki karo bojomu ngene lho. Ngene. Masa Ngene. Tiwas tak pateni lho ngomong apa. ya ora apa-apa to wong critane karo ngene lho. Lho, ngene. Mesti ngene iki to, Bos? Lho rapet-rapet. Kecantol. Lah. Pernah hubungan. Karo aku barangnya bojomu ngene. Lah iki lho. Wah, malah akeh awakmu karo iki wong iki situ awakmu 5. Lek iki malah tak terteri gini sapa-sapa sing gelem kono kok rumangsaku. Ilmu. Bas, mbok boleh kula nyobi sinden jenengan. Boleh. Tak perkenalkan Mas. Iki sing kula dhewe blasteran lho Mas iki. Nggih. Blasteran. Bapak Jawa, Ibu Gibas. Wah, anak-anak wedhus. Siap. Iki sing tengah iki bapak lek ndak salah Ambon. Ibuke Kepok. Oh, gedang, Dik, gedang. Anak-anak kluthuk. Ya bener. Sitae. Sing etane kuwi lek ndak salah kuwi bapake Singapura. Nggih. Ibuke Ngesing ngecat. Wah, mbae sing mlamir. ya anak-anak kuli. Ya bener. Sitae. Iki Mas, iki keturunan Arab. Nggih. Arab Pati Genah maksudnya. Oh, anu, Dik. anake wong gendeng. Lah, Lah piye wong Arab ati? anak-anak kocluk. Lah sing sisi anu sing sebelah iki. Nggih. Niki lek ndak salah iki keturunan Persia. Persia. Tapi, kucing tapi. Anak-anak kirik. Musuhe Anggora. Nggih. Niki Lah lek kuwi aku ndak wani ngomong nek tekonono dhewe. mangke kula sing ngatasi lan niku. Wong niku tesih alit paut niku tesian. Kula tak nyobi sing niki riyen. Tapi masih paut, masih ketoke cilik, tapi tuwek lho Mas kuwi. Napa nggih ta? Jajal ngono. Tuwek kuwi. Iki ya keturunan lho, Dik iki. Endi? Iki. Keturunan apa? Iki ibuke nek ra salah ibuke Sri Kandi. Bapake Cakil. Anak wayang. Anak wayang. Anak wayang. Anak wayang. Wis tekonono dhewe-dhewe. Nik tekon dhewe-dhewe. Nek tekonono dhewe-dhewe. Kon nyekel. Mikir ndi ya? Kon nyekel muk lho, muke kon nyekel. Mik emok. Nuwun sewu, Dik. Kon ngadeg ta. Anu jumeneng nggih, mboten apa-apa nggih. Wah, digandeng sing mesra no. Mas Uga piye to? Aja mak ngono kuwi ana sing duwe piye to?
demi keakraban kok. Sing duwe sampean. Anu insyaallah iki sok ndak bulan ngarep Mas, iki arepe dijak ning anu Madura. Lho, pentas tanggapan. Dijak kerapan sapi. Apa pedet? Anu Nur Sewu, Dek. Nggih. Namanya siapa? Kula kodok. Mbokmu cel, mbokmu. Jaluk omi. Ya masalah mbok dhewe njaluk mik ra masalah. Ya masuk tok lah karo iki kaya masaku. Nuwun sewu niki mboten guyon. Namine asline sinten Mbak sinten dan kepanjangannya siapa? Kula Lika. Siapa, Mbak? Lika tenan. Lika, wi asma kinarya Jawa, Dik. Li wi gawane Pak Eka, gawane mboke. Dadine ya iki. Ya Ka kulino dolanan li, dadine ya Lika iki. Lah iki kepanjangane apa roh awakmu? Apa? Likaten. Lah iki jenenge kepanjangane. Nuwun sewu, pidalem saking pundi, Mbak? Kula saking Lego. Oh, Lego. Lego. Tesih senggel apa? Nggih, tasik. Tesih senggelan iki gedabel. Lah niki gulungan kabel niki. Enakan kintel. Anu Mas, nadanya untuk Mbak Lika. Iya. A atau C atau G. Itu kok rombongan itu sing ngebas. Ya ampun, saiki wis gelem raup. Ya ngono kuwi lho nek tanggapan raup sik ya. Raup sik. Apa mang A apa mang? Nyanyi no. Ya nadane Bahasa jimojo dasare apa karean? A. Pindahe ning su. Kiri wi goblok. Tangan yang sebelah kiri mana Lika? Ini yang ini. Nyapa to iki kok. Tak kira. Tangan kamu mana? Oh iki. Lika. Iya. Aku ngono. Aku tahu Lika Iya apa? bahwa aku masih cinta padamu Lika. Oh iya. Tapi aja kamu gak mau dengan aku Lika. Penontonnya dong ngerasani. Penontonnya ngerasani lho. Sing wedok ayu, sing lanang kencing manis. Aku kaya Roma Irama lho kocok. Ora iso nek kowe Roma Irama ya jepin api aku. Rika. Alhamdulillah. Pada malam hari ini kamu masih bersanding denganku, Rika. Alhamdulillah. Semuanya seperti biasa saja. Dan orang-orang itu, oh, sungguh terlalu. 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 Akan aku nyanyikan sebuah lagu terbaru dari aku, yaitu Nonong sing nonong kudu bathuke. Roma lagune nonong. Lah rumahe sing titik. Roma lagune ya kuda lumping. Goblok. Nonong sing nonong dudu bathuke, sing nonong dudu bathuke, dudu bathuke, dudu bathuke, dudu bathuke. Kowe ndelok apa ta kowe iki? Dudu bathuke. Nonong iki kene lho. Ora temok. Ora temu. Oke. Hey ya. Apa lambemu tenan lho? Ana wong apene Aku gak. ora usah ngkung nek kowe. Kowe karo khusus lagi. Rong dino aku mati, Dik. Rong dino mati. Lah ya. Lah ngombe susu kedaluwarsa. Iya. Enggak usah mas gitu aja. Kau yang mempesona, Asik. anggun senantiasa. Aduh, waduh. Dek, iki lho. Nyapa? Enak iki lho, wis ngomongi penak. Ora iso noe. Lah. Kualik ngene, ora ngene. Piye to, Dik? Sikile piye? Ngene lho. Hah? Kualik goblok kuwi. Sing ndi? Iki sing ning ngarep ngene set. Kuwi kualik kuwi ngene iki lho terus. Wong karek ngene lho. Oh ya. Ayo, Dik. Nggih. Ayo silakan. Lho. Kuwi yo mapan ae wedok.
Ya dirayu sik to. Oh, alah dirayu sik. Ayo. Hei. Tangane dicekel, tangane. Lho, tangane iki lho. Ayo kawin. Gak iso Pas. Angel. Angel. Pak Yuda angel. Ora ngapalne koyo aku. Kita coba dulu suaranya untuk Mbak Lika. Apa iso? Iki wonten panjuran apa, Bos? Oh, enten. Napa nggih? Iki jajal, iki saman ya, iki arepe tak macane ya. Lah, tak wacane. Lah nyo. Lah, nyok. Lho, piye to, Bos? Iki tak macane. Tak wacane. Lah nyo. Cah goblok yang ngono kuwi. Piye to balena ora penak. Saman kan kok nenek permintaan lagu apa ora? Nggih. Lah yo iki enek. Lah iki arepe iki tak macane ya. Tak wacane. Lah nyo. Lho. Oh iya. Tak macane. Ndang. Wes macane. Entang. Gak mbok benerne ya, Dik. Ora. Ngapa lho wis bener. Tak kleru lho kalimatku. Tak macane. Lho entang monggo. Enggak apa-apa, ora apa-apa. Kleru. Ora. Benerno. Ora. Ya wis bener. Wis bener. Tak macane. Wis bener. Bener. Wis. Wes. Jangkrik.